Wanawati wiwit biyen dek tumeka saiki wasek kubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagap rino. Oh semangat men ya Mas Ciliki. Wah menika sing ngasih siapa ya sing lagu niki mau ya? Sing nyawer iki mau lho. Oh kirangan. Tenang Dedek, bulurah masih ada. Pasti terus tenang no. Ya, jangan duduk dulu ya. Iya pokoknya ya. Tenang. Jangan iki mbiyen mesti cilikane Pak Bayan yo ngene iki. Lah nggih. Mesti. Sehat pokoknya sehat keluarga sehat. Lajar. Catetan sak jroning ati datan tutur saya para ati aku kowe dadi garwa mergo lereng ning kubuk asmara Jela Permata Sampur Sarinya Indonesia bekerja bareng audio sound systemnya Indonesia EJW video syutingnya ada Jangkar TV ya. Ayo kubuk kae gubuk asmara biyen kae tak aku antuk tresno